Saliwung atiku kayune bintang kecil diwangi jali tok sing ndang iso bingung kok ngarep ngono ya teke pikir ya apa Weh, apa sing gendang bingung sing joget menggah-menggah ning aku seneng Mas Panjenengan iki seneng wong kowe mung lungguh tok apa ya dalang aku cenanangan lah wis munggah mudhun wong ya kudune yen cara wong ke nganggo warming up pemanasan. Lho mau sore wis panas panjenengan joget wis pirang-pirang kok ya. Sing panas iki dudu awake hawane iki. Ah ning tenan kok. Wis niki lagi napa niku cuaca iki lagi ekstrim banget. Yen awan panase ora elok, yen bengi nek dilalah ya ademe ora jamak. Iki sing diarani apa peralihan musim pancaroba, mula ngati-ati jaga kesehatan. Nah, niku sing kula karepe. Betul niku. Jane awakku ya wis sehat ning kupingku sing bosok bengi iki. Lah ning apa ta? Lantere ora umum lho. Lah ya kudu banter wong didukung sound system hebat ya ta. Panggunge elok, lighting panggung, lampune ya hebat lho ora. Sing diarani yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani, tontonan bengi iki total. Wis Nggih. markotop. Nggih. Wong yang dengan iki ujube dengan syukuran hasil maksimal yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil. Leres. Ning anu Mas Gareng, mundi dawuh saka panitia. Sesuk kuwi dudu dina prei. Besok itu hari kerja kita. Kejaba kuwi wong ki tontonane wayang. Nggih. Mergo wayang ki ana tegese ana rong hal tegese. Apakah arti dari wayang? Dipandang dari sudut spiritual dan sudut sosial kemasyarakatan. Nek anu sosial kemasyarakatan. Sosial kemasyarakatan kuwi jelas wayang kuwi watak manusia tergambar semua di sini. Nggih. Yang kuwi saka tembung yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Nggih, niku nek sosial kemasyarakatan. Nah. Nek saka spiritual. Wis genah kerep diucapake wayang ki wajib sembayang. Nggih. Elinga wong ki kudu wajib sembayang, saya wayang bengi iki dipangku masjid lho. Oh nggih ta. Iki yen engko bedhog subuh ki sadurunge kudu wis bubar. Mila niki anu loro-loro gawe. Loro-loro gawe. Sing sepisan ngurmati napa niku para kadang sing muslim. Ya ta? Upama wayangan aja nganti nerak subuh. Nggih. Terus sing angka loro dawuh saka panitia pancen iki mengko wayangan ku rampung maksimal jam 2 luwih sithik. Nah, merga sesuk sing kantoran ya iso tindak ning kantor ora ngantuk. Nah, iki ya kudu ade menghormati wong dipangku masjid. Ah saiki artine apa to masjid kuwi? Apakah arti dari masjid? Masjid ki rong suku kata masjid. Mas masuk ke situ nawa itu niatnya ibadah. Oh iya, tadi mlebu rono ki ibadah ora entuk kok mlebu rono niate ngejolke srandal iki ora entuk. Anu turu barang ora entuk. Jit. Jidat segera tempelkan ke ubin, melakukan sujud, salat sembahyang. Dadi nek wis tekan kono kuwi kudu ngipatke kesenengan lahir. Betul. Ora liya mung kejaba pasrah karo sing nyipta urip. Betul itu. Aduh. Wong ya Mas Gareng wis nindak haji kok ya. Nggih. Mula ya kudu kena kanggo patuladan ya Mas Gareng. Nggih yen tulodo dereng mung kula
sebisa mungkin melakukan yang terbaik bagi diri saya. Nggih, heeh. Nggih, wong mlaku niku nggih kudu mula-mula seneng hasil yang dicapai oleh pabrik gula Trangkil sini maksimal itu karena pegawainya sudah memenuhi kriteria 5R. Pegawai memenuhi kriteria 5R. Dari paling atas sampai paling bawah itu 5R telah dicapai oleh mereka. R pertama, Pinter, R angka loro, bener, sing angka telu, pener, R sing angka papat, kober, R sing angka 5. ora gampang keblinger. Lah niku sing penting. Nah, tapi agar kabeh ki ora gampang keblinger wis bakale lurus-lurus wae hasilnya iso maksimal. Bener niku akeh ning durung karuan bener. Sing angel nggon pener kuwi. Nggih, mula yen rumangsa bener, aja terus golek kebeneran, gitu Mas. Ning kudu piye bisane sing bener ki mau dadi bener, tegese anut karo sejatine utawa upama sepur ya mlaku ning ril sing bener, gitu. Tur yen wis pinter ya aja dadi keminter. Nggih, heeh, bakune ngeten lho Mas. Etika kerja tumrap para karyawan ya kudu dijunjung tinggi. Betul. 1 kepedulian, angka 2 keterbukaan, kaping 3 kebersamaan. Pun kula yakin yen bab niku dicepeng hasilnya maksimal. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Padang rembulane tanggal 1 yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin padang rembulane tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodho. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah repot to dadi petani. Salate aja nganti lali. Apa maneh yen wayah tandur. Salate aja diundur-undur. Repot to yen garap sawah. Salate aja nganti wegah. Apa maneh yen wayah panen. Salate aja nganti lereng. Repot to yen dadi sinden. Salate wis mesti opet. Sinden asmane Mbah sini. Sregep salat lan sregep ngaji. Repot to yen dadi dalang. Tansah sregep anggone sembahyang. Dalang asmane Mas Eko. Sregep salat Mas Eko.
adi yoga salate blas ora ana. Terus apa meneh sing tukang gendang Ora tau salat seneng wedokan. Wah, syukur ora kendangi to. Wong senengane ngenyek kancane. Ora ngenyek piye karo modar kok. Wong lagi arep kok. Kok lagi arep lho. Lho sing penting jek panjang umur, jek sehat kudu disyukuri kok ya. Lho nek wong iki sing marai pedhot napasku ya sing gendang kuwi. Oh dene ditembake ngono ya nesu. Oh ngedot napase piye ngene lho kabeh iki gumantung karo penyesuaian sing ngendang sing enom sing joget ya kudu. Ngono. Ya enom ning wong mobil iki iso dilakokke alus, iso dilakokke bater. Yen wong tuwa ya dialuske. Oh. Wong ya 40 km per jam cukup ora 120. Pedhot ususe. Neng kula yakin nek panjenengan tetep tetep nyopak wong ya garing apa bayangan lawas iki mesti tetep elok. Ya jane elok nek napas sih ora iso dicolong. Iya. Wong kok senengane kok aku Rasa nesu, wis kabeh iki ana tambane. Iki ora nesu, iki menggah-menggah. Oh, menggah-menggah to. Menggah-menggah kok nesu. Tak goleke tamba. Kok sapa? Mbak Wiwit. Oh. Ora sida menggah-menggah. Ora wis. Ya mriki Mbak Wiwit nyedhaki Mas Gareng ini. Maka pujiku muga langgeng pujiku Mbak Wiwit. Nah, mang tambani Mas Gareng niku ben ora rumangsa disiksa. Aku tambane Wiwit iki kurang marem jane. Lah sapa? Aku tambane luwih marem iki Betty ya lho. Sapa ta? Betty Ciripa. Endi ta? Kae sebelah Darsini kan Betty. Oh alah. Kae rene golek teguh. Ya ya aku gen munggah rene. Oh ya. Ciripa kesini dulu dong. Ayo. Sebentar saja. Rene. Ciripa Mas Gareng itu ini loh, bosen sama aku. Ojo, Kuwi ketoke anteng umur rene aku dikledak. Ora apa-apa, mbok Ora ngarep kok. anu benthik. Alus kok Mas, kalau alus kono. Aku karo kae kok lak padha Bodayuda tek tegum tek. Ya. Ning anu kok sing jenenge Gusti Allah kuwi nek arep maringi rezeki ora kurang dalan. Betul. Nggih ta? Kita di mata Allah itu semua sama. Sama, sing wis. dibedake. Loh, Mas Gareng. Ayo kok aku to sing mbok pakake. Boten tegese niku aja nganti apa niku memandang sebelah mata. Zek. Aku ora mandang sebelah mata, mataku kira kok. Iya. Mbak Wiwit, Dawuh. nang tambani Mas Gareng kula nyuwun sinom cing kok grandel. Lah iki suwe kangen aku. Nggih. Terus engko dibacutke Dendang Semarang, mudune Bengawan Solo. Wah iki medley. Dele. Nggih. Ya. Oh, Dandang Gula Semarang. Oke, boleh. Ya. Ya, iki wis taunan ora tau metu Dandang Gula Semarangan. Ya. Dandan gula ameng-ameng nyawa iki. Maka. Ya, Mbak, kayak apa? Maka. Yogyaniru Kon rene. Samyanu Mano. ladu
saumpama aku nembang ngene iki Ciripa timik nyedaki Mas Gareng ketoke kok indah. Sapa jenenge? Ciripa. Tak kira Ciluba. Ya. Ciripa, kesini dong sayang. Aku kok kene sik. Jenenge ra Ciripa, Ciriwanci Geniwa Binawa mati. Ciripa. Wah teguh roh kae ngelek idu. Rebutan harus kendang jaipong ya. Ya, lanjut, Pak. Ing nguni iso leh ngerti ilang kuwi. Ya. Ya. Prabu. Lanjut, Pak. Nanane kang kinelong tri prakara guna kaya Nonano purune kang den hantepi nuhoni terahu ne oe ya sigarane semenegane halo sayang di oeng bantal dawa jariku
Lanjut Mbak Wiwit. Riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian insani. Lanjut Mbak Darsini. Iya. Musim kemarau tak sebab airmu di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Iya Mbak Dar. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Ya. Cesane iso dudur swara ini. Tak pindah kene. Ana endi to? Kupingku bosok. Basa wis betone. Nongko. Iya. Lanjut Pak Dar. Ayo. Itu perahu riwayatnya kaum pedagang selalu naik itu perahu. Matur sembah nuwun Mbak Wiwit panjenengan sampun ngaturaken dandang gula Semarangan kita. Suarane apik tur ya pas tepat niki wonten bebingah ditampi ora mung perkara wujude ning tali asih tandha tresna. 100.000 rupiah kagem Mbak Wiwit monggo diasta Mbak Wiwit. Ngapunten nggih. Mas Gareng. Sik, aku tuh saweran. Lah iya kok sik to aku ki yo. Piye ning apa ta? Oh, Eka. Oh, nggih Nduk Eka. Oh, gue Eka kok. Oh, Eka. Oh, GR. Oh, niki GK kabeh. Mboten. Oh, bapake Oh, berbudi bawa leksana kok. Iki ya bawa leksana ya bawa. matur nuwun. Nggih. Niki Eka, Pak. Nduk Eka. Wong deprok ya untuk duit ya. Mbok wong rasa meri, wong kebesane dhewe-dhewe kok. Ya cepet gede. Lah iya. Ya kene-kene, Eka karo Mbak Fami ngatur rene Eka. Oh, Mbak alah Fami. dasar rono iki Monggo. ini. Mriki Mbak Fami karo Mbak Eka kene, monggo. Turuk. Ya. Ai au. Pagandake akhir itu saweran lho. Iya. Tenang Du, saweranmu wis tak cekel iki lho. Sukun. Terima kasih. Wah, tenan kuwi ngrokok siji wareg kowe. Iya. Pak De, makasih loh. Apa? Makasih. Makasih aja karo aku karo bapake kae lho sing maringi. Oh, ya udah, pengen tak makasih yo Nan. Heeh. Lah Bu Fahmi urung Bu Fahmi. Jare kan aku mbok gawa, Mas. Aku ki jareng dudu makelar. Kok nggawa duite wong. Mbak Fahmi. Oh, belum. Ih, bapake ngendi paling kok? paling kuwi Bu Fahmi. Iki paling Bu Fahmi. Nyanyon perso lek mboten percaya. Lho duite Fahmi. Ya sing magawa kuwi. Oh, niki kene Fahmi. Heeh. Nggih to, Mas. Iya. Matur nuwun lho Mas Sekarang Gareng. kok diparingi malih. Matur nuwun Bapak. Atur nuwun nggih Pak, panjenengan. Oh, sik aku urung. Aku wis urung. Oh, Pak, wah. Nggih, matur nuwun Pak Kamari. Oh, nggih. Oh, Pak Kamari matur nuwun Pak Kamari. Nggih. Oh, anu kagem Mbak Suci. Oh, nggih. Anu kagem Mbak Rizki. Oh, nggih, saged. Mbok bocahe kok rene dhewe. Wong ora seneng yen aku itu saweran. Wong ngalah to karo adike, karo sing luwih enom ngalah. Lho aku aja meneh karo adike wong karo anakku ora ngalah kok.
Kaya bapak tromboling lagi. Iki ana nawala iki, Mbak Fahmi, diaturi sik. Nyuwun lagon sambung wanci dalu. Nggih. Katur pandemel ringgit purwa. Nderek mirsani Mas Gandrung saking streaming Kalimantan. Wah, nggih. Mangga sambung wanci dalu. Dibawani ya, Pak? Oh, iya no. Saweran ora. Ya bawane mesti ning gawane. Ayo sing hafal sapa nek ora ya nyuwun ngampil ya. Ngampil nggih, ngampil mawon nggih. Nggih, heeh. Apa mung derek asmara ndono entuk. Nggih, pangkur mawon nggih, kangenku tanpa upama. Nggih, sehat. Pareng. Pareng. Nggih. Kangen gendong teguh. Ya saya. Iki wis do ditunggoni mboke dhewe. Teguh mboke Fahmi, Nanda ibuke Mbak Iwit lho. Njuk bopong nan. Mangun ya mboke ya nunggoni. Ciripa. Mangun mboke nunggoni. Sapa? Oke lho. Ciripa. Alah Sirita. Ya, kuwi biyen awake dhewe ketemu nang Bentar ngono. Iya, agar kowe dalang mesti kowe kae nonton. Nggih. Ajake demenamu. Oh, senengane kok. Wah, jenenge wong seni iki diusul Lah, apa-apa. endi ana kowe mesti ana kae iki aku lak curiga. Wah, karo Bu Silvi bawang merah, bawang putih. Lah iya. Heeh, kayak Bombay bawange. Kak Odi. Iya. Ya, Mbak. Lah, kangenku. Kangenku tanpa upama. Kok sampe kangen karo Mas Gawe? Nyaput aja nih. Kon. Arep kangen-kangenan karo Fahmi. Kangen terus nang ngeret ora koyo ngeret kucing ngono kuwi. Lho wong kowe wong ora ngerti. Mangga, nades jan. Mong sirahmu. Seliramu, kok sirahmu. Lah Iki mare jenengan nyedhek kula sing ketok. ora ana wong Romano nyadak sirah iki. Oh, mboten pareng. Udah ngerti sing lanang ra disirah. Mangsamu kaos blok lho iki. Ya, Tak sawang lho kok kene kaya Andin karo Mas Al. Al apa, Nduk? Alkohol. Ora to. Kowe padune Mary kowe. Iya, Mbak. Sopo sing ora? Mong seliramu kang dadi ngopo ta? Mosok kok arep diungkuri. Kangen kok. Ya wis kan lo gandengan ben mesrane gandengan lho. Ya. Kang dadi Ya ampun Iya, badhe Nduk. tindak Iya, Nduk. pundi Bu Pami? Iki lho ngeterne mbahmu sontek. Gandengan. sehat. Ora gandengan karo kowe ora patek. Ya aja ngono ta. Banyu tek mati lho ayo. Dalange ngati. Mati rasane. Talanging hati. Digandeng sing apik Mbak Fahmi, Mas Gareng Anjir. arep ben ora gelo atine. Eka iki timbane engko Mary. Piye, Mas? Tak goleke pasangan sik. Heeh. Ku yo nemen, apa nek sinden kok pasangane Tremos. Wis ben mau ya arep mau. Sayang, kamu mau ketemu Bapak. Mau ketemu Bapak. Ini mau ketemu bapaknya katanya. Oh, anak-anak termos kok kaya Ya, Mbak. tukno ya. Tremos. Nelano. Awas-awas sanggonku nunggu. Pancen tetembungan sing wis tuwa dadi tuntunan kaya ya tenan ngono kuwi. Piye ta? Bendina dituntuni tiba ning kamar mandi. Ora perkara dituntun lakune. Napa to? Tembunge iki iso digugu, iso dienggo patuladan. Oh, dadi panutan nggih. Nanano. Mong tansah lelet. Olah kelak angel kaya ngene iki lho, Nduk. Ngopeni Aku kira kulino roman kok. Aku iki kepethuk. sampean ngarep nyekel apa? Tak cepakne. Lho kuwi ditalani nyekel apa? Lah ya, tak Arep cepakne sing dicepakne. ndi? Aku iki kulinane nyekelke sepeda motor. Ya, lanjut. Ayo, nano. Ayo. Mong tansah leledo. Nane. Ngelingono hari kala dinoke pungkon. Sik aja ngono kuwi. Ngapa? Wong
ana wong joget tok diguyu lho. Iki joget. Aja karo mengkungkung lho sing gagal lho. Oh, pancen ilang gapite. Wis ben mekungkung ora apa-apa, gampang sing buntel. Kanorano. Ora. Lah nek arep dipepes. Nek jahitke klambi, Lah iya. kaine ngirit maksudnya ngono. Cilik. Seliramu nate. No. Ngapa to, Mas? Sik maksa tembus wis tak kei tisu lho, waduh. Anu Pak De disumpel kapal, Pak De kapas. Kapas kok kapal. Disumpel kapas. Disumpes kapal. Omong kok tripletat. Untukku kedawan. Ana kuping kok disumpeli kapal iki. Ya ben saunine ben. Ngendika Nanane no. tresno lahir terus sing batin. Ya Mbak diaturke. Sambung wanci dalu. Ya. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas Papujan. Hatiku sambungku mung manci dalu murbida sarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang Merat titisake umure lestarine Tanono wingkang nyawruwe ya mung akibate aku sing bayangke ramu ing hati kowe iki yen banjur ngelingi bocah iki ayen to tenan sida ati catelu dak Tak, tulung, tung, tak, det. Kopo kemati Napa Mas? Aku ora joget. Lah ngono ta? Pak De. Sing ngendang ngajake serik karo aku. Lah ngopo kena dikendangi penak ayo ngono? Kendai perak apa diblongke bola-bali ngono lho. Wong karing nglegani wong tuwa joget kemumpung kepethuk sinden ayu ngene. Dilegani Mas Pandu. Ah, Ya, godhong Mbak ates Fahmi, wis Mbak gawe Fahmi. lega lho. Ya. Menda boyo yen to sindu urip lawan ika acara lair putri Silestia lan bisa yorondika kang mesrana Oh, piye? Iki sing diarani godhong kates iso gawe lega ngene iki. Heeh. Joget dikendangi marem ora. Marem. Yo saiki Mas Garing kiprah bendrong. Jadi kendangi Pandu marem joget dikendangi marem. Lah yo kiprahe, monggo terus.
Ngapa kok terus kaya ingkung kuwi? Ngapa? Seneng kowe. Seneng. Seneng. Kutawa kowe. Lho seneng lho kancane sehat tok ora. Sehat apa ora sehat tele-tele. Piye ta? Kok piye wong Wah dikendang iki joget iso pasti seneng lho Mas. iramane seseke kok ngono kok. Pas piye? Lho duitku ndi? Duitku. Alah kok ora ana sing jipuk ya. Wah, duitku ilang 100 kok kumpul copet. Ya aja nesu kok ya. Copet sing iramane kencenge kok ngono. Matur nuwun Mbak Fami. Ngene ya. Wah, cah telu ki do seneng kowe, seneng ya. Seneng kok ora mbok lamar. Alah. Ya kaya ya. Ayo sik ganti Mbak Suci Ovita Dewi mriki. Wah, Aku nyuwun bajing loncat jaipong sing nembang Mbak Suci sing joget Mbak Wiwit sing ngendang anak lanang. wah. Ayudhya. Nek Sing ngendang jaipong Ayudhya. Ayudhya sapa? Lah kuwi sing ngendang jaipong Nggih, heeh. Ayudhya. Bareng nek Mbak Wiwit terus waduh anu Mbak terus kerisan iki cah iki. Heeh. Padahal panggih ibu. Nah. Terus jarian terus sabukan komplit ya. Ya yo yang apa? Ayo dak. Ngene. Eka, kowe kok ya kudu melu joget kan Mbak Wiwit. Kah. Wis jogetmu ra ketang kaya ingkung ning joget. Ayo. Iya. Aku logo ngapal. Alah aku didelok sik. Wis to. Aku delok sik. Kak, Lun, si Dora. Apa nih? Jare mudun. Udah aja ngomong. Fokusku teralihkan. Terus ngapalke jogetan bajing loncat. Lagi iki lho tenan. Iki sidan iki petingane Mas. Apa? Nembang ora tau bener karo nguyuh. Oh ya sehat kok. Nek ora nguyuh malah kencing batu kok ya. Oh, sehat. Ya Pak Cici, diaturke bawane. Ayo, mangga manut bawane nderek. Mangga, apa cahaya simrat ya oleh. Rebab gender gampang. Nah, nggih, mangga. Iya, Pak. Awas, Bandungan siap. Gusti teh ngeraos Lagi iki ya lestarikan ngono kuwi. Angel jamaah. Yo,
Diaturke Endro Catrik Buka Saron. Monggo Mbak Wiwit kepareng ngembeksa. Ayo kene. Ya ta, diaturke. Hop. Terima kasih. Saiki lentingmu lho kene, ngadeg kene. Iki mau ora joget. Aku Bedelok sik gen mutuh Mbak Wit. Lah saiki jatah iki. tak saksikan, terus tak rekam. Bar kuwi terus tak tindak lanjuti lagi eksekusi. Lah. Soale iki pas nggon bagian ukel dodok, iku nek pamane ora maksimal. Heeh. Iso sesek iki. Iso ning balung owah. Iya. Saiki coba saiki kowe. Saiki wis iso, wis nyandak. Ya, saiki anu coba Mbak Suci. Patingun ta sing joget iki kelenteng Sing mungil iki. bagian pundi?
Ya sak karepmu sing tak apali yo ngendi? Apa ukel pinggul? Boleh. Ya. Ayo, ayo. Ukel-ukel pinggul. Iki. Ayo. Iki mau kembangan opo? Kowe iki joget apa ngumbahi? Kuwi jenenge Kowe muntap. iki ubah-ubah apa piye? Muntap dodol iki netap. Jojo Bang Mari ngawinge. Apa? Nek ekspresine karo gerakane komplit kene iki yo sawake kok mosok kowe tangan tok. Nyapa? Hah? Karepmu ya wiwit malah. Saya ning lho dodone melu ora ngene kok nyilak. Wis kok awakku isih maksudnya isih urung iso digerakke lho. Ah, Sedo. Pisan gas, pisan gas. Ya sing Ngene. aduh isin aku ngene iki. Yo. Yo. Wes. Ayo ayo ayo. As. Kowe sik nganggo diuleng-uleng iki. Kuwi wetenge senep kuwi. Wetenge senep. Iya. Dipirsani karo Pak E lho. Napa Pak Pak E? Napa Pak E? Terusin apa, Pak? Nyuwun sewu Mas Bayu. Nggih, pripun, Pak. Kula sebagai kepala desa mriki Oh, nggih. badhe menyampaikan unek-unek warga desa Tranggil. Menapa, Pak? Nyuwun sewu saderenge pimpinan PG Tranggil saderenge nggih. Kula mewakili warga Tranggil. Unek-uneke wong Tranggil menika selama 3 tahun ini mboten enten gandingi. Mas Bayu ngertos gandingi? Napa niku? Ah, gandingi niku napa nggih? Reseni giling pertama kali. Niku jenenge giling nek wong Tranggil menika. Nggih, niku nyuwun sewu Pak Pimpinan Desa Tranggil. Anu PG Tranggil nggih. Supados selama 3 tahun ini ada corona, ada Covid. Ini tidak ada gandingi supaya diadakan gandingi lagi. Saya ini hanya menyampaikan dari warga saya Tranggil, gitu aja. Gitu aja Pak. Saya mohon maaf, tak wanek-wanekno Pak iki Pak. Mas Bayu nggih. Nggih. Nggih, nyuwun Asal sewu. untuk kepositifan tidak masalah. Nggih. Menyampaikan unek-unek niku boleh, ora ninggal tata krama itu yang luar biasa. Nggih. Mergo sakniki akeh wong toksik. Toksik niku omong waton legane nek panjenengan harus mewakili masyarakat ya niki pun trep nganggo tata krama sing nampa ya kepenak, sing menyampaikan unek-unek ya iso sekeca. Saling membantu, saling napa niku mensupport. Nggih. Nggih, merindukan. Leres. Rakyat Tranggil iki merindukan. Nggih. Nyuwun sewu nek menawi inget Mas Bayu, Nggih. di waktu wonten Hotel Patra Jasa, Nggih. pas napa le wonten Pertamina ngadake syukuran syukuran itu di waktu itu Suwargi kali Suwargi. Zaman SD nggih. Di waktu di Hotel Patra Jasa. Patra Jasa. Nggih. Di waktu itu. Dados harapan panjenengan menika wonten menapa Mas? Ada apa tadi? Panjenengan ngersakaken apa dari warga masyarakat? Ya itu tadi. Namine napa panjenengan? Giling. Anu Giling. apa niku? Gandingi. Gantingi. Nah, Nggih. supados gantingi. dianake malih. Oh. Mekatan. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Niki Mas Gareng niki Nggih. kadose nganu. Ketake wong Semarang niki kadose. Nggih. Mas Gareng, niku wau harapan masyarakat enten gantingi. Ya. Mungkin niki mboten ngertos, gandingi napa mboten ngertos. Yen kula riyen teng Tobong gawene bantingi. Wis beda karep kuwi. Nggih. Matur Nggih, nuwun, nggih, Pak matur nuwun Lurah. nggih. Niki nyuwun sewu, Nggih. Mbak Wiwit mau pun kula sawer Nggih. kersane nyanyi Nyanyi Gerajakan gerujukan nggih. Gerajakan Banyuwangi. Siap, siap Pak, Nggih. siap. Matur nuwun. Oke, diaturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nggih, nggih, nggih. Terima kasih. Ayo iki diaturke sik Gerajakan Banyuwangi. Ayo Mbak Iwit mriki, monggo.
Kene. Ayo wit. Monggo. Ya Cah diaturke. Dirajakan Banyuwangi. Monggo. Buka saka Demung. Nggih. Yuk. Aring Matur nuwun wis diaturke niki gerajakan. Yo, sik Mbak Rizky. Jumeneng sik kene. Mau turuk.
swara kok geyer iki. Ya iki apa ya kok lagune ya jirak-jirak ngene ora ya. Nyuwun podang kuning. Oh, mat-matan. Saking katur tim quality kontrol pabrik gula. Nggih. Cepat, tepat, akurat. Betul. Nggih. Saking Bapak Kandar tim quality kontrol PG. Ya, wajibipun satu slop rokok sukun. Amin. Nggih, monggo pun kula tampi, Pak. Matur nuwun. Aduh. Yo ngiming-imingi tandu. Bawani sik, bawani ya. Nadyan wujud temong peksi. Aku njaluk tulung sing bawa anu kelenteng mungil. Ayo. Ha iki Ayo kelenteng mungil. Ayo. Ayo kene. Ayo. Cara ketopraki Joko Kendil ini wedok. Ayo. Iki pas kendile. Aku isih ngapalke bajing luncat mau ganggu wae. Go, Rizky ya ketoke pengen ajar kaya Mbak Ayu mau. Aku wis Ya ngerekam. mau ajar bareng ya. Wis Tak rekam. kene kene ya. Tak share videone kok. Oh iya iya. Kok Dedi barang ben ajar. Ya Pak Eka, Nadyan wujud. Enggak. Senadyan wujud temong paksi. Nonano. Agawe talineng brangta. Ano. Halus manis nang Leh, Jan. Bocah ya ketipung suarane lek jamak. Cukup tipung kok. Sapa-sapa aja nyak kethuk. Aja ngono kuwi. Bocah kaya tamborin. Wong bunder tok wis ora apa-apane. Nil. Iya. Kenano? Iya. Basenggan kula Neno. Ah uli to ya. Neno. ana Iya. goleki si podang pita. Kowe lulus olehmu nembang tak kei rokok sukun siji wae. Sinten? Kowe Aku mesti dikira rokok. ora apa-apa kok bar nyindat terus ngisor deboke udat-udut madhep penonton kowe. Kaya cok bakal. Wong kok tak ngejak ciripa. Ya. Ya. Tiba bunga ing atiku. Anane. Harus sembayang ke wong karo budar sini ngisor wit kambil. Ngapa? Udut. Mbak Tarsi ning ngisor wit kambil udut iki kok. Ngancani aku Oh maksudnya. iya. Nyanding bisa dadi Naena. Ya Mbak diaturke podang kuning kendangane Gonggo Mina get dijogeti Mas Gareng. Nggih, monggo. Ya Mbak. esuk awan ning omah wis ora krasa. Halo, halo. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miter anggonku goleki nerang rasa. Esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti liya kang nyayang.
Terus gomino saupane. Ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteran nggonku goleki ora krasan mepane manyen ati liya kang nyayang leyang-leyang tak samang wedok ning ngepang kekancangan tak indi saka Matur sembah nuwun wis diaturke Mas Gareng. Ya melu ndonga ya Mas. Dadi harapan masyarakat niku upacara ora mung tutup giling ning buka giling barang. Nggih. Ya ta? Ana sing ngarani nggantingi yen cara Malang kono jenenge royalan. Betul. Tadi ana wiwite, ana akhire. Nggih, heeh. Mula niku ngandhake yen reja papane. Betul. Heeh. Yo, sik aku saiki nyuwun karo Nduk Eka. Ayo salah sing kon rono sapa ora nek ora nek wong akon rono kok terus trunyak-trunyuk tikus slurut Salah kesusuan krem iki apa? Ana sing ngersake lagu Ninggal Katresnan. Lah iki lho. Saking Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil. Lho iki katur Bapak Sukirno pimpinan PG Trangkil saking Bapak Winarto Surabaya. Diatur ngomasane kok. Kaya terwelu clurat-clurut. Wis menyampaikan berdoa tak kira wis rampung. Aku baris kirana melu. Ndonga iki wayah-wayah kaya butute rezeki ae. Tak kira wis bar kok. Iya. Yo, ninggal katresnan diaturke. Monggo. Iya ta. Yo kek ye. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa Jenglenge Kak, ayo. Wis kaya Mbak Wiwit. Nggih. Biluke aku wis apal. Lah iya. Ayo neh tiroke neh. Apa nek sing bagian atas? Ya coba, ayo coba. Aku saya energi neh no. Iya. Terus sinau aku nang omah sinau dhewe dhewe. Iya. Keculek mripatku. Aku semangat tenan.
Ya saiki coba ditirokke men bangga Pak Wit. Oh, enek peneruse arep kaya Truwelu ning. Wah, Iso neruske. Ayo, coba. sing bagian anu kayang ngene. Ya. Ben kecethit karepmu, ayo. Ayo. Lek sawang sesuk rekamanku. Iya, udah kok. Ndang kaya ngopo kok. Pelajari neh. Ya. Cakepane piye? Ngembuh. Ayo. Ndak pundi. Nah, niki lho. Ya. Yo. Suwon rino. Hei. Moga-moga Gusti jagahi. Kurang adoh buane. Lho iki lho. Awas. Lho. Kul. Ah, ini wangel. Alale. Sok kapan nggonmu bali? Bisa kumpul kaya Nyok. Nyanyi karo Gerani sing sinkron. Bareng obah kok nyanyine lali. Wong aku ora obah lali kok. Menek karo obah iki aku go ngapal. Saiki. Ya kowe iki yen nirokke ora iso ya ora usah ditirokke. Iso. Wiwit mau iso bareng kowe iki mau ngene jan kaya jogetan ngetus. Kaya ngetus. Mbak Wiwit jumeneng gen anu sing nyanyi kowe. Oh, dicontoni. Coba ta. Ben dadi lek aku ngemat iki pisan Ya, kan go iso ngono. pindho. Ayo lanjut. Pisan go iso pindho. Iya. Bar ki telu. Terus. Ya, Kak. Mana? Aja. Iya. Aja lali pawon. Oh. Yo Kak, oke. Buka jendela. Sabab karo sapa? Kowe iki tak pikiri apa? Wis, aku diam nyanyi. Aku isin. Isin aku. Wis nyanyi ora apal joget aku cilumba. Kaya wong karo renang gaya katak barang. Kaya Jogetan yang kompleks. Itu jak cuma Ora jogetan komplek kuwi asrama. asrama piye to? Joget iki iso ning nggon keindahan terus nggon kesehatan yo nek jogetan renang ngomongnya. Wong karo Walah. kowe iki aja nganti kalah karo Wiwi. Piye to? Ayo to. ya. Power. Ya power ana balung ceklek kabeh to piye? Kok Ayo. Yo, gak usah joget tak nembang lali kabeh aku. Ya. Saiki anu we jogetmu dhewe. Nah, Goyang ngerajang kobis. Ya. Ini kadang kobes. Lon. Delok ya. Ya. Alah. Tak suwon rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Asik. Sayang anak, sok kapan anggonmu bali? Bisa kumpul kaya dienguni. Karangan. Ya. Ngobong. Nawi dono
garing mesti ora iso ditarik. Ra Ayo iso. coba kuwi. Pedhot. Pedhot mesti. Ayo, ayo pedhot. Rajang kobes ngandar. Ayo coba mesti pedhot Mas Garing. Jagongan ra sambung iki kena pedhot. Ayo. Ayo coba coba. Aku sesuk caki kon Robson ya. Ayo coba aja. Rajang kobes ayo ayo. Ayo piye ka? Nano ayo. Nangis sakjroning atiku. Terus ngene Pak. Terus rada banter lho. Lah ngono ajar setruk. Ora sudi. Ajar kok. Ajar kok, gak Ora iso. sudi. Meng ajar setruk. Gak iso gak apa-apa. Omah. Oh pamrih iki ben ra kaget ya, Kak. Nek wong ajar kan bisa enggak apa-apa, enggak bisa ya enggak apa-apa. Yo. Gak iso ora apa-apa. Dungane elek. Dito ana sekolahan seni ajar joget, ajar setruk. Wong ya aja seneng ajar sing indah-indah wae. Sok kadang kudu belajar sakit juga ben awake iso merasakan keindahan. Sing arep indah piye wong setruk kok. Ya kan nek setruk kan mari, berarti kan Wes ora belajar karo kowe ora paten. Oh seneng dirungokke kaya-kaya ngajar setruk. ya nek wong loro kan bakal mari. Nek Oh, wong iya. mari kan ora mesti loro to. Oh iya iya iya. Wong mari kan Bocah iki tenan sesuk tak Robson kene ya. Lah kok Mas. Sajake kebatut koplak kowe ya iki. Dek ini aku baronsen Oh ya to. kendaraan ini ramet teguteh metune oli. Kowe iki jane menungso apa diesel? Oh pendaraan metune oli. Yo lanjut Kak. Ayo. Ojo lali Oh. pawelengku. Uga mau tekan Mas. Oh ya ya. Kae laling. Matur nuwun.